lanjut lan saiki areke panas. Aku mbek kanca-kanca inisiatif urunan gawakne roti sing disenengi Revi. Ica, Dova, lan Kesya mlaku bareng. Delalahe pas nek tengah dalan, ora sengaja Kesya kesandung watu lan tiba. Ayo menisa diobati nang UKS. Ayo. Kuat tak? Terus Ica lan Dova ngewangi Kesya mlaku sampai ing jerone UKS. Ing UKS Kesya diobati karo Ica lan Dova nggawe obat-obat sing ana ing UKS, kaya betadine, kapas, lan liyane. Sakmarine ngobati Kesya, Ica marani Revi kanggo ngekeki roti sing diterima. Revi lan Kesya masuk ing UKS. Ica lan Dova balik pelajaran ning kelas.